Shalom, Bapak Ibu sederek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Budi Utomo saking GKJ Gumuk Klasis Magelang. Sapunika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedar. Dinten Jemuah Paing Surya kaping 50 Juli 2020. Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Yeremia gangsal ayatipun 57 dumugi 67, Jabur 66 ayatipun 1 dumugi 9, lan kalih Korinta 8 ayatipun 1 dumugi 7. Kanthi jejer asmanipun Gusti Allah Maha Kuwasa. Nats kepetik saking kitab Jabur 66 ayatipun 3 mekaten. Munjukna marang Gusti Allah saeba anggenipun nggegirisi sedaya pakaryan paduka punika amargi saking agunging panguwaos paduka mengsah paduka temah sami teluk. Sederek ingkang kinasih, Gusti Allah punika ugi kasebat Maha Kuwasa. Jangkepipun kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Wonten ing kitab suci cetha sanget bilih maha kuwasanipun Gusti Allah sanes satunggaling piwulang ingkang namun awujud tetembangan. Sanes panguwasa ingkang sewenang-wenang. Abab maha kuwasanipun Gusti Allah kabuktekaken wonten ing gesangipun para kagunganipun. Juru Mazmur nelakaken ukara ing nyataken kula lan panjenengan sedaya. Dipun serat amargi saking agunging panguwaos paduka mengsah paduka temah sami teluk. Punika tentu nelakaken kados pundi kuwaosipun Gusti Allah punika ageng sanget. Ananging boten namung ageng, panguwaosanipun Gusti Allah ugi agung satemah para mengsahipun sami teluk boten anggadhahi daya. Panguwasanipun Gusti Allah punika agung awit pancen namung awit saking panguwaosipun Gusti Allah sedaya mengsahipun sami ajrih sami teluk. Tiyang ingkang wedi asih dumateng Gusti Allah punika tentu prayoginipun lajeng ngrubah panggesanganipun. Sikep punika pancen nedahaken ajrih supados Gusti Allah sampun ngantos duka. Ananging wedi asih dumateng Gusti Allah punika kedah dipun wujudaken kanthi sikep kurmat dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Tentu benten sikep ajrih kalian wedi asih dumateng Gusti Allah. Bilih namung ajrih mesti sesambatanipun boten sae. Ananging bilih wedi asih mirungganipun dumateng Gusti Allah mesti sesambatanipun lajeng langkung caket lan langkung pitados bilih Gusti Allah punika ingkang Maha Kuwasa ingkang saged tindakaken samudayanipun ugi saged maringi kawilujengan lan kesaenan wonten ing panggesangan kula lan panjenengan. Lajeng wonten ing panggesangan padintenan punapa tasih dipun kuwasi raos ajrih. Sumangga kanthi raos mantep sangsaya pitados dumateng Allah ingkang saged maringi samudayanipun wonten ing gesang kula lan panjenengan. Sumangga dipun raosaken
Gusti Yesus berkahi. Amin.